Waosan cariyos apes seratan Al Aris Purnomo. Arep tangi turu awak rasane abot. Mbok menawa merga wingi sore kudanan ana mbulak lor desa Sanggang. Sirah cumleng, ros-rosan balung krasa linu. Dadi kelingan bab demam cikungunya. Aja nganti ketaman leloro kuwi. Pak, aku mau bengi kejeglong. Katone pelek rodane rada oling. Bojoku nggugah anggonku turu. Ya, mengko dak setelke menyang watu kelir. Aku tangi rada abot. Kemul dak lempit. Sakwise nyeruput teh panas, awak krasa luwih kepenak. Pit montor dak sawang kanthi njlimet. Pancen bener, pelek rodo ngarep pesok katon banget olinge. Mula enggal dak gawa metu, dak uripi mesine. Dak tinggal raup sedhela. Terus tak bandhangake menyang watu kelir sing ana bengkel kanggo setel roda. Wah, niki radi parah olinge, Pak. Kedah gantos ruji cacah sekawan. Tukang servis roda aweh katerangan. Nggih, mboten napa-napa. Sing baken saged wangsul sae melih. Udakara sak jam, tukang servis roda nyetel pelek. Anggone nyambut gawe teliti banget. Mula akeh pelanggan sing marem marang garapane. Sakwise mbayar ongkos servis lan ganti ruji cacah papat, pit montor wis krasa kepenak meneh. Tumpakane ora gliyar-gliyur. Mampir sarapan ana warung sotone Pak Ikun, wetan lapangan, sing regane semangkok 1.000 rupiah. Cukup jajan 3.000 rupiah wis kena kanggo ganjel weteng. Awit entuk soto sak mangkok, wedang teh sak gelas lan tempe goreng 3. Senajan prasaja, sotone pancen enak lan seger. Awakku dadi luwih enteng meneh. Rasa gembreges wiwit suda. Jam 9:30 esuk aku mlebu BRI Watu Kelir. Transfer duit kanggo kulaan pulsa. Aku pancen nyambi dodol pulsa. Senajan bathine mung 500 repis, nanging lumayan bisa ngenteng-ngentengi kebutuhan omah. Wong antri ing bank akeh banget. Sing paling akeh arep nyaur utang. Mbok menawa jaman saiki wis umum yen urip kudu duwe utang. Jare ben duwe semangat urip. Metu saka bank wis jam 11. Nalika arep nanjak banyu biru, ndilalah ana wong nggawa pikulan. Pawongan kuwi mlaku ana pinggir kiwa. Ngepasi aku ana mburine, pawongan kuwi diundang tanggane saka njero omah. Dheweke mandeg lan noleh sak awake. Pikulane katut minger, malangi dalan ngarepku. Aku kaget lan ora kober ngendani. Sirahku natap pikulan saka bongkotan pring ori. Saknalika panonku sumrepet. Kamangka aku nganggo helm. Upama ora, mbok menawa wis gegar otak. Awit anggonku ngepit rada banter. Angkatan munggah tanjakan mesti rada nguntir gas. Awake pawongan sing nggawa pikulan mau katut mubeng, banjur tiba glangsaran. Tujune aku ora tiba. Mung kaca helmku pecah lan sirah krasa mumet.
Aku minggir lan ngendhekake pit montor. Helm tak copot, sirah tak ubahake ngiwonengen. Isih krasa mumet, malah pilingan rasane lara. Mulane yen ngepit aja banter-banter, Pak. Bisa nyilakani wong liya. Aloke wong sing nggawa pikulan. Wah, lah kok aku sing malah dikandani. Kamangka genah kono sing dumadakan nyelandangake pikulan ing ngarepku. Wong saiki pancen akeh-akehe amung golek benere dhewe. Wong-wong sing ana sak kiwa tengene papan kono padha nyedak, kepengin ngerti apa sing kedadean. Sing luput ya kowe, Man. Genah nggawa pikulan ngono kok sak penake dhewe. Apa ora ngerti yen pikulanmu kuwi dawa? Bapak iki mau genah ora ngerti yen dumadakan pikulanmu malang dalan. Upama diurus, genah kowe sing kleru. Ana piyayi sepuh sing ngandani wong sing nggawa pikulan. Wong nggawa pikulan sing diceluk Man kuwi meneng wae. Piyayi sepuh mau banjur nyedaki aku. Napa wonten sing tatu, Pak? Pitakone sareh. Mboten, namung kraos ngliyeng sekedhik. Wangsulanku karo pringisan ngempet ngelu. Wah, lah niku helm panjenengan pecah. Kersane mboten napa-napa. Pusanane aku lan pawongan sing nggawa pikulan kuwi salaman lan perkarane dianggep rampung. Aku ora bablas mulih, nanging bali menyang watu kelir meneh. Perlune bakal golek kaca helm. Ing watu kelir akeh tukang servis helm, kari milih endi sing disenengi. Helm wis bali wutuh, kacane sing kaya mika anyar gres. Sida kelangan 10.000 kanggo tuku kaca helm sing anyar. Ora apa-apa, duit 10.000 ora nggondro sepira. Untung wae mung kaca helm sing pecah, dudu sirahku sing pecah. Upama sirahku sing pecah, genah ragate luwih saka 10.000. Wong Jawa kuwi pancen tansah untung. Helm pecah ya isih untung. Awit dudu sirahe sing pecah. Mbok menawa budaya kaya mangkono kuwi sing njalari saperangan wong Jawa tansah duwe sikap sabar lan narima. Rampung dandakake helm, sediaku arep mulih. Tekan ngarep rumah bersalin, ana bocah loro seragam SD ngendhek lakuku. Katone arep nunut. Aku mandeg. Pak, nderek dugi nginggil. Bocah sing ana ngarep kandha. Aku mantuk. Lari kali sisan nggih, Pak. Boncengke bocah loro munggah tanjakan banyu biru, pit montorku isih tahes. Pit montor weton taun 98 kuwi pancen dak openi kanthi becik. Mula kahanane uga isih apik. Ya kahanan mesine lan uga kahanan bodine. Kula mandhap ngriki mawon, Pak. Sing bonceng mburi dhewe bengok. Pit montor dak endhekake. Bocahe langsung mudhun lan melayu tanpa ngucap matur nuwun. Mbok menawa pancen mangkono kuwi sikepe saben dina. Ana saweweh panemu yen ngucap matur nuwun kuwi ateges ngasorake diri. Tembung matur nuwun, nyuwun ngapunten, nuwun sewu, kuwi tembung sing ngasorake diri. Kuwi miturut panemune saperangan wong. Jarene sing kulina muni mangkono, tembene mung bakal dadi wong ngisoran. Kanyatane ya embuh.
Wong duwe panemu kuwi bebas arep medhar gagasan apa wae. Apa meneh ing alam demokrasi kaya saiki, wong bebas banget anggone ngucap senajan mung waton muni. Pit montor dak lakokake meneh. Sansaya suwe, sansaya banter. Dumadaan krasa mak gliyur. Buk. Aduh. Bocah sing tak boncengake ceblok saka boncengan. Aku kaget. Kendaraan dak rem. Wong-wong sing ana cakruk pinggir dalan padha melayu nyedak, nyoba nulungi bocah sing tiba kuwi mau. Bocah kuwi nangis bengungung karo ngusapi tatu ing sikute. Dheweke durung bisa tangi, katone boyoke lara, kantep nalika tiba mau. Aku nyoba ndeleng kahanane, mung nandang tatu enteng, kulite melecet-melecet. Bocah kuwi banjur tak gawa menyang papane Bu Bidan Astuti, sing dilalah ngepasi ana dalem. Si bocah dipriksa dening Bu Bidan, lan pancen ora ana bab sing nguwatirake. Kok saged dawah, niki wau kepripun? Pitakone Bu Bidan. Ngapunten Bu, niki wau kula boncengke, kok ngertos-ngertos dawah, wangsulanku. Bocahe isih mingsek-mingsek. Kowe apa ngantuk le? Pitakone Bu Bidan. Bocahe mantuk. Rampung diobati, bocahe banjur dak terake mulih. Wong tuane katon kaget lan semune nyalahke aku. Wis dak jlentrehke sing kedadean. Suwe-suwe wong tuane si bocah bisa nampa keteranganku. Wong tuane si bocah dak tinggali duit sethithik. Karepku dimen dinggo tuku apa ta apa kanggo si bocah. Dimen pikirane enggal aring. Aku banjur pamitan. Aku bali menyang omahe Bu Bidan Astuti. Karepku arep dak wenehi duit anggone wis mriksa bocah mau. Nanging Bu Bidan ora gelem nampa. Aku ngucap matur nuwun. Jaman sakmenika kedas ngatos-atos, Pak. Tuladanipun kados kedadosan ingkang panjenengan alami menika wau. Kersa panjenengan badhe tetulung, mboncengke bocah nganti tekan omahe. Nanging dilalah kok si bocah ya malah tiba. Yen mekaten menika rak ateges jumbuh kalian ungel-ungelan tetulung malah kepentung. Inggih leres Bu Bidan, kadangkala rantaman menika selenca kalian kasunyatan. Nanging kita rak kedah tansah siyaga tetulung dhateng sinten kemawon. Senajan kadangkala malah manggih kawontenan ingkang boten ngremenaken. Inggih pancen kedah kados mekaten. Pareng rumiyin Bu, kula matur nuwun sanget. Aku ngadeg banjur nyalami Bu Bidan. Inggih Pak, sami-sami. Menawi wonten tiyang nunut melih, sampun panjenengan tulak lho. Bu Bidan isih kober gojekan. Aku mung guyung gleges. Pit montor dak bandhangake ngetan. Sediaku arep mulih banjur turu. Nglalekake kabeh kedadean kang nemahi aku saka esuk nganti awan iki. Tekan ngarep kecamatan, aku weruh Pak Desuto lagi lungguh ing pinggir pager kecamatan. Ing sisih kiwane ana suket kolonjono sak bongkok gedhe. Weruh klebatku, Pak Desuto agahan ngadeg banjur ngawe-awe. Aku mandeg.
tulung gawakno suketku. Abot banget. Aku wis ora kuat nyunggi meneh. Nggih, cobi jenengan inggahaken ten jog wingking. Pak Desuta ngangkat bongkokan suket. Pancen katon abot tenan. Krasa makndut nalika semeleh ing jog mburi. Mengko dhisik, coba tak paprasi sethithik ben aja mlebu roda lan rante. Aku kuwatir yen malah nyerimpeti. Pak Desuta banjur maprasi suket nganggo arite. Nanging aku kok krasa ana barang kang nyenggol kentolku. Kok rasane perih. Banjur celanaku pernah nggon kentol krasa teles dening getih. Walah, pranyata nalika maprasi suket mau, pucuk arite Pak Desuta nyawel kentolku. Mesthi wae kentolku suwek metu getihe. Apa ya kaya mengkene iki sing diarani dina ala? Inggih makaten para miyarsa, waosan cariyos apes seratan Al Aris Purnomo kapetik saking kalawarti panyebar semangat nomor 3 kalih tanggal 11 Agustus 2012. Matur nuwun.